kucing. Kucing kok iso bantah? Apa hantu ya? Ah, ora mungkin awan-awan ono hantu. Cah nak jalok-jalok karena dikatani. Layanan layan sesuk. Oh yo. Bendu-bendu nak capek uu ngene iki lho. Ngatur-ngatur layanan caca katang M aku ini kira dunia anak itu yos wegah oh iya. Nyewangi ngono dibayar aja sekarat dan adil. Piye kabarmu sayang? Wes lali terusan nih. Cukup semene wae. Lah wong lali. Suara melek mo Kardono. Siapa di sana? Di sana ada siapa? Kucing. Kucing. Yo, wes anak kucing. Loh. Kucing kok iso bantah? Apa hantu ya? Ah, ora mungkin awan-awan ono hantu. Geblek ya, Pak. Siapa ya? Kucing kok iso ngomong? Tunjukkan pesonamu, wey. Ora kena dikatani yo. Ono aku tak kowe sing kepengin. Alah kowe nek ngobrol layangan kowe nek dicuci ngene ngono kok kepengin aku e. Alasane anake. Dadi anak mok ra nok. Aku bocor. Gimi iki. Dewe kok ora jalo. Jalo apa? Dedek entek dedek anak. Awan-awan dedek tay anak. Sepi. Gimi yo. Jatai anak. Nggak, kok ada rauman? Ini anak em, rinawa anak em. Jatahku ya anak serangan pacar lah. Serangan pacar? Nggak, kaya calok-calok apa? Nek, pil KB apa? Pil KB atau apa, sengitablesan ini loh. Pemilihan ini loh. Pil lorauntu.
Wis, ngene iku lah. Kami ini bukan lagu nih. Bingung lah rock boy. Nyonya nyanyi suaramu kayak luwak nyonya nyanyi. Talao. Wek kucang kucing kucang kucing semene gede nih metu nih boyo nak iki ya. Jambul opo yo slongak lho dhewean koyo becak kotong. Karo awan-awan ngopo iki kok nglayap kae lah. Wong aku cuma lurutan dhuwit kok awe bingung wae ember lampu wae ember banyu barang dengah kok. Nanti dhuwit ah. Yo dhuwit nak dhuwit ah. Ya lo ah. Jalo opo lah. Kok iki anakku apa piye julak jaluk lu. Nah. Awak piye nak om? Ini semelung mik bujum. Untuk jatah. Terus no, tak bendu sisane ae. Bendu iki luwih waras kok, bujune. Pencilaan. Ngono gelekmu ngono lah, nek ora oleh dik wis ah. Nek ngono aku tak ra kondok kowe lah, nek ngono nek aku mik bujum. Maksudnya jaluk ya pokoknya oke, beleni nah alah, ora guyon bang, guyon apa? Lambi boros kok gak lah, wajahnya karbu PE gue ngono ngotor-otor mbak Siti ah ora boros aku ya alah karbu PE apa? Karbu sama liter sini, gini montornya katok itu mana? Gue sih ngabain ini bang gilang mau. Yo, lu boros, lu ngetrote banter lu. Wape tak bendu cah itu mah. Begini. Tak kau ngiwangi dia layakan tak bayar rong M mau. Lu aku gini, nih uang bayar rong M aku jalur dua orang lah. Nih uang kita kayak oleh. Kan tak kau ngiwangi dia layangan lah. Yo tak ewangi dulu. Aku jalur. Foto ngiwangi ya. Yeay. Let's go. Mumet ketambahan kue wong nambah mumet meh yura kok nah aku ini mumet toh jadi ini malah aku jaluk solusi kue malah aku yang ngelum mumet terus bu kue sojo jaluk solusi ya solusi aku ayah ini solusi ini enggak layangan kagu anak em yuyo ah betul anak em kagu sopo layangan kagu anak em anak em anakku yang tak kena layangan berarti anakmu mau gawe layangan anakku jaluk layangan terus yo tak kena layangan terus tau lah Kiki anakmu jaluk layangan terus anakmu gawe layangan terus anakmu sing gawe sapa Kiki wong mobil kepiye lah aku salah tak kok. Nah, anak em jaluk layangan. Yo, mbok gawekno layangan. Tak gawekno layangan. Lah terus anak em digawe sapa? Yo sing gawe anakku ya aku karo bojoku ah. Berarti sing gawekno layangan anak em. Aku. Lah jare kowe gawe anak em. Lah terus kepiye cara wong iki leh takok leh? Anak em jaluk layangan. Anakku jaluk layangan tak gawekno layangan. Lah terus anak em sing gawe sapa? Anakku sing gawe ya aku karo bojoku. Lah terus layangannya sing gawe sapa wong kowe gawe anakmu? Anakku wis dadi. Anakku wis dadi. Lah layangane wis dadi. Lho layangane tak gaek ngene kok lagi tak sisihi kok. Lah jarene kowe gawe anakmu. Lah. Kucing blut. Masyaallah. Anakku wis dadi yo Mas, wis urip jaluk layangan. Iki tak gekno layangan ben bisa diunggul lo koyo kanca-kancane iku lho. Iku ana aku unggul lo. Yo tibo no trek mentolone lho. Wong layangan ya Allah Gusti sing diunggul iki layangan. Duh. Aku malah selot ora bergairah lek nyisiki iki kepiye lah kok. Lho ora didoyo lah. Wis asake ngene, lek sedunggul opo layangane? Wong layangane mung dadi ngene kok. Berarti anakmu sing mbok unggul lo. Iya nak wis dadi Mas, kok layangane lagi diunggul. Oh, berarti anakmu mung dadi. Yo. Kok tak ewangi. Wah, tak ewangi. Lha ngopo? Dudu gawe anak mbak aku ora iso nyewangi gawe iki. Layangane tak gekno anak. Bendo sisan. Ya, bedo kowe. Lah saiki kurang ku apa tak karo kowe? Pencilaan. Ya aku apa nulung yo pencilaan. Lah gawekno anak ta ora, ewangi ta ora? Masyaallah.
iki coba siji wae durung bar. Wis ketambahan coba neh, tambah ruwet. Kok coba iku kepiye wong aku pengen ngewangi kowe? Nek aku mbok kon ngewangi gawe layangan aku ora iso. Rambutku iki ora iso lurus ya gara-gara ngene iki lho. Lurus ta wis. Kepiye neh anakmu kena virus? Kuwi corona, kuwe iki kuwe corona iki. Oh anakmu mbok jengakno corona. Aku bentar kowe iki yo sebuah salah. Apa ngewangi yo mok, tak ewangi malah miso-miso wae. Duh, lho prek lah aku nyigari. Kok malah buat tugel-tugel iki kepi lah. Duh. Masalah siji terobar. Kan masalah meh. Iya. Kesian. Gini, ada bekaku. Iya, itu tak emangin gini, nak.